piye kok keriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe tak omongi. Kowe apike rasa perang mergo iki aku wis nampa sabdaning sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nek endang loro temen ki rung karuan diboyong ning Ngastina terus sebabe panyuwunane berat. Berat piye? Wis pokoke aku ora iso ngaturake. Lali kabeh sak plengan aku pokoke manten lanang kudu numpak gajah sing tralene loro. Iya ya mau le ngomong karo ngarepe manten lanang dijogeti kethek sing gendong-gendongan. Ora ngawur to, Gong. Lali aku. Terus gamelan Sang Hyang Dream ditabuh ratu 1500 apa piye mangono radong apa kae. Ning sinuwun Mandura, Begawan Durna wis kebacut ngetapke Sata Kurawa. Terus iki nek kowe karo aku mundur isin. Ning aku gal nek kon perang. Lah kowe mau nantang Sunan Baladewa iki karepmu piye? Golekke gawean kowe kok. Ndak kowe nganggur e. Kula jeneng trembelane iki ora. Terus iki mau iki sing temandang aku. Kowe nggo nek Sinuwun Mandura nesu sing tak tantang Prabu Baladewa. Nek liyane Baladewa nonsen. Mau aku temandang. Nek Baladewa aku sing temandang Kurawa tak singkirke. Nggo nek Prabu Baladewa maju, kowe sing tanggung jawab. Wis, nggo nek Baladewa sing maju aku sing tanggung jawab. Iki ora mung cangkeman lho, Gong. Tak tapuk lambemu lho. Nek omong sing apik, Truk. Aku soal iki kerep ngapusi we. Weh, sing ngomong sapa? Ngapusi iki kebiasaanku. Lah iya, aku ora ya omong karo kowe nek kowe kulino ngapusi to. Nek nek perkara musuh Baladewa ora, yakin nek kowe tenan Kurawa tak undurke. Nek Baladewa sing maju tandang ana, siap. Ora minggat lho. Ora, aku tak tuku es teh. Lho. Ngelak ya aku. Nek nyile 2000 to. Asing wingi nyilih 5000 rung balekke kok. Sisane iso tak gunggung susung 7000. Wis ora iso. Njaluk sik engko sing bayar aku. Oh iya. Perang sik kowe tak perang gong ora ketang sak triraman rung triraman ya. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ong ranggana makawya gelarira wang bang ong Pitruk Kanthong Golong Ndara Kartamarma ya ana ing ngarepe pepunden ana ing ngarepe piyayi kowe malang kerik sampeyan degere iki ajeng napa mundurke kowe yen kowe ora gelem mundur tak bondo tak tak krincung sikilmu gedhe gedhe lak pateni Petruk lah sampeyan tekariku niku niate wis ora apik kok dadak kula tata krama arepa kula tata krama ning nyatane sampeyan niate wis ora becik mesti ora urung bakal dadi pasulayan dene bang kula dadak tumindak utawa ngetokke tata krama unggah-ungguh kula kalih piyayi nek piyayine wis ora arti tata krama karo Petruk gunane apa lho tok sing wani karo Kartamarma sing tak wedeni apamu wis tak niati tekan kene Ndara Kartamarma nek pancen Sinuwun Prabu Mandula gawe gedhe perkara iki Petruk sago timbangane Petruk bali adhi kula Bambang Seturasida dawuh karo Endang Loro Temon gedene kula nyumurupi patine adhi kula Bambang Slet luwung Petruk mati teng riki bagus yen ngono wani karo Kartamarma apamu sing tak wedeni Petruk aku wong loro ora wedi ambek wong lima
Petro niku nek kumat bacot wani ngenten iki aja kok di krubut wong loro, krubut wong telu, papat, lima, Petro ora bakal wedi. Kurawa maju 100 bareng, ora bakal tak tinggal loncat. Ora-oraban suaramu. Wani marang aku, tinjung akhirat nyawamu. Gene merganing pati Petro, mang maju rasa dadak kok kan gunem tanpa guna. Sampean apa kula sing tekaning pati enten papan riki? Ngaten mawon. Tinimbane nantang suarane kemiwat kaya ngregem jimat kaya wani dilat persiabang. Kaya wani mecah sisi gligen nek ora dadi nyatane kendara dene tani karawanmu, kendara dene katane sotomo. Kula ladeni, Ndara. Thank you.
jawab teluk lagi lah jawab jawab. Kulawa bubal mawon tulai coki lukup jalan tu jalan pun bucuk. Doro Durma ganti dajal kepala nyoto. Ojo gileleng pacamu gebelo silahmu bedlo. Neng kene ketemu kalau Cina Pati neng Cina Pati pendekal. Sekolah kalau kesitu yo kui halio Durma ganti rasah kau kan cangkem. Wah cangkemmu kui. Kau pengelar Pati durang ke cangkem cangkem sama meniki butuh nopo. Ngelablak kowe nyonyo lu. Maklut su maksud lu sampean mriki ajeng ngelabrak kowe nyo timbang sampean mengke sumbar nek tak ajar malah isin sing dadi nyatane nyo wedi marep aku tak mungkur nyo milih awake Petruk Petruk cilik loro gede sambat meguru karo kowe 20 taun waduh gleleng telanjah iki. Mboten perkara greleng ning sing dadi nyatane. Yo. Buktike opo piye? Sampeyan ngantem kula-kula ngrasake lara, kula meguru karo kowe 20 taun. Tanganku wis gondang, tangan tengen iki jalatan. Tangan kiwa opname. Yo. Sing dadi nyatane nyo. Mati jeneng aku. Nyo tibano modal we. Iso-iso. Ya wis. Semplok kowe. Sing semplok apane? Bajigul. Lah apa-apa kok kena ora apa-apa ngene kok. Nyo, mati kowe. Ambyal. Ambyal kowe. Muri. Nggo gaman. Wah, pamel tenan iki. Ngece kala aku bacok modal. Iya. Loh. Kok nggawa cantolan korden gengkulmu melocot. Iki jenenge celulut. Celurit, celulit. Mate jeneng aku. Yo, modal we, modal. Ha iki lek kula ora kedaduk lemah. Ora perkara tok bacok. Wah, gleleng telan ya. Pendang. Lek ku nyilih ngene cacah klitih iki. Yo. Mate we. Wah, wah, wah. Berarti klitih iki gaweanmu. Wah, cerewet. Cucuk botol. Yo. Kok ijo anggul. Lah apa-apa ora apa-apa. Cananane pokoke ditoke. Tumbak, tumbaknya. Mati we modal. Modal edan lah apa-apa ora apa-apa. Petruk, ngopo? Aku izin bilang-bilang begaman wis ana sing tumpa ning awakmu ya saiki kowe genti mbaleso. Maleso. Aku lah bakal wegah dibales. Durma ganti ning ati kala kalu ponokan Petruk disialke ning surat kabar bilang bebalang ning ati kala kalu ponokan wo asal derajat. Kinar tak buang wayangan nyar. Nek ora tak buang skenario ne kaya ngono. Eh, pepete nggone wong sugih kok ora wae. Mati kula kan. Mungsu Petruk we kalah. Pangestunipun Petruk kekuatane ngedapi-dapi. Kula sumanggaken, Mas. Kula sampun boten saged nglawan. Pejah kula, Man. Nggawa tumbak Petruk nyaut arit gedene Raja Majamah. Tumbak disendal, arit tiba teng sirah kula. Nek boten sirah kula sigar dadi loro. Untung kowe kula anak pendhita Begawan Durna, ampuh kena arit ming mumet tok. Agak mundur, mumet kok kon maju. Sing jeneng mumet niku ya kudu mundur tetombo sik. Aja sampe nake dhewe lah. Piye, Dul? Kau.
kalah. Mengetenipun kawan man. Mungsu Petro kok kalah ki. Bola cok ngembe kalau Petro. Nek sampean ora percaya kalau kadidane Petro mbok jajal nek iki cengkune iki maju mungsu kalau Petro ora meng maido terus. Liki niku nyambut gawe tenanane. Cak penake dhewe ora. Kalah. Kalah. Arene ndi? Ngaco. Oh. Lolo kabeh awake. Iki nek mboten nguntil pal, wale. Wale nguntal pil. Nguntal pil ciloko ngono. Lah iya. Sapa sing urung maju? Watak, watak. Citraksi. Kiman. Arep maju po? Seselo menawa. Selo. Momong suwe. Petruk Matenono. Wis rampung po? Pon. Kok cepet? Kuku kula niku. Nenek-nenek nyambut gawe cecek-cecek kaceket. Wis rampung. Pon. Ora kowe iki mau rono ngopo? Sampean sampean ngomong napa? Petruk Patenono. Lho. Pepe Petruk to? Heeh. Lah krungumu. Salah komunikasi man. Kukrungu kula citraksi ana krupuk entekno. Krupuk karo petruk rak beda to. Apa padha buke? Apa padha buke? Aku iki akon karo kowe takon mateni petruk ora takon. Ora takon ngentekke krupuk. Sing wingi ya kleru. Sing wingi dek enten enten Petruk sampean omong Petruk Patenono ning kula niliki cakruk. Aduh aduh. Terus maju. Mungsuhe Petruk mbok modar nek wani. Ora wani. Mboten. Lah terus cenanangan ki mau ming apa? Gayang ki, Mas. Mem supaya aja sepi, Mas. Adeh nggih, anak Prabu Mandura. Kados pundi kawontenan menika Kurawa mboten monggo pun ya mungsu Petruk Kanthong Bolong kula semanggaaken. Ayo riul. Petruk ngamuk Kurawa bubar. Nungsang puyang numbuk bentus. Gudel bingung lampahing kuna para sata Kurawa ajrih kan Petruk Kanthong Bolong. Kula sumanggaken paduka anak Prabu ing Mandura anggenipun badhe ngunduraken kan Petruk Kanthong Bolong. Lah, ra apa. Gedhabyah kok kan cacang redha tanpa guna. Kurawa niku mengko kan menungsa tanggung jawabe ora ana babar blas. Eh, Petruk Kanthong Bolong. Orang mingkat sekolah negara, dua orang wajah cetak untuk sok gelandang negara, tapi orang. Gong, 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 hey! Wah cahe wudon di pelatat. Kowe iki wudon to? Wudon. Oh wudon to neng dodo. Ayo men atuh kula dhewe-dhewe. Eneng ngapa e? Mungsuhmu teko. Mungsuhku sapa? Prabu Baladewa. Pati Sengkuni Melayu Kurawa tak gawe bubar. Matur karo Prabu Baladewa.
Dewa sinuwun kula semanggaken saka kaduan wis ketok. Manus paling jajar ratus kertane bawane iblis lanat Petro kanthong bola ora minggat gretel nenggolo. Dulang tak. Baladewa mlayu aku ya mlayu. Sing arep masuk Baladewa mau sapa? Sapae? Lho, tak antil tenan cah iki. Sing lambene arep masuk Baladewa mau sapa? Sapa to? Cangkeme sapa tuduhane? Sik to. Sing ngomong ora kowe to? Lho, masa? Mosok-mosok ora. Prabu Baladewa maju. Kowe sing kudu tanggung jawab. Tandangi. Kowe ndelek kana. Mundur. Gong. Ngapa? Prabu Baladewa nggo nenggolo nek kowe dinyunyuk nenggolo mati. Aku wis wani kok dadak tok kawatir kene piye? Hah? Ora ngendon-doni wong wani ya. Nek mati. Mati nganggur dicas ra urip meneh. Padake HP ora. Nek kowe mati piye? Mati tak wujudi aku wis niat mbelani Bambang Senet adikku. Mundur. Yo. Ngati-ati lho, Gong. Oke, ora usah kuwatir. Baladewa kok ngendel-ndelke ora. Bengi iki awar ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong iki ora kalah didoyo karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis ta, cerewet kowe iki. Kono-kono minggir kono. Yo. Mati tenan aku iki nang ketok. Prabu Baladewa teka. Petro nanti Bagong, Petro mboten nonton. Kowe ndeleke Petro nyotam panara. Blus. Aku kok ya dadak aleman to ya iki mau. Kok dadak nantang Baladewa iki wong sing ringke-ringke wae oke kok sing tak pilih Baladewa. Oh, ya wis men lah. Tare wangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe kok. Net senet. Adikku cah bagus. Mir semir. Semir bedrene ye. Kowe sing dadi bapakku kowe aja negake karo aku ya, Pak. Kowe iki jare dewa. Aku mbaten ngrekoso ya ngene musuh Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilike, Pak. Petro ora gelem ngewangi. Iya, Pak. Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngapa rene iki? Aku ora nangis, aku ki merapal. Ngerapal apa? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Oh. Mongko nek motos meniki iki mesti luwe gemrojok kaya ya, Tru. Kaya ledeng. Ledeng to. Mundur amun. Yo. Aku lagi nyuwun pengayoman e. Muga-muga Bapak krungu pesambatku le mutok kongkon tekan negara Ndarawati. Ameng-ameng nyawa tenan, Pak. Aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya, Pak. Nek kowe ora ngayomi karo aku ngrekoso uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara, Pak. Weh, sinuwun mancur. Weh, matane. Loh. Sik. Loh. Coba nyuwara. Kowe ngapa, Tru? Kowe ngapa? Loh. Loh ngapa? Kok melu keplok to? Loh kok kowe iki sik. Kowe Bagong to? Heeh. Wek ngilowo le, ngilowo. Gue nggo nganu ra, nggo pengilon ra. Nggowo, cilik ongotan kae. Gue mesti tok kek ketok talekke nggon sepatu ta. Ha ta. Wis sang ongotan cilik ki tok talekke nggon sepatu terus tonggo ngiden katoke kanca-kancamu ha ta. Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti katoke bojomu kok. Wei. Yo sikut mudar we ra. Ngopo e? Lho, ndelok rupamu. Lho, he. He. Wae jaget jembare ora jamak. Geleleng yo an. Aku iso dadi Baladewa to, ampun ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu ora awake dhewe. Wis ngene iki wis gelelenge ora jamak-jamak. Jangan diwo wae. Yo jangan bae tunggal. Petro.
Kowe iki ngopo kowe? Ayo cocok kowe. Mung dadi batur sedelo ae kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten jawuh sinuwun. Lho. Petro ngandung mulen. Wonten jawuh. Sapa sing gedhang sing ora kowe, Petro? Sinuwun Mandura. Celelelelele bakun cepecelele. Wah ora ne. Kok dadi ngleleh ya. Wajan iki gliyae megis top iki pokoke kok Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, men mati nak sebagai Baladewa. Engko nek aku ditujah Nenggala, aku mati kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tok foto kabar kene Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya iya. Men kono men ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya iya. Ya wis ngono. Tandangi kok. Oke. Petro kanung ngono wonten dawuh sinuwun. Mundura madha cecekki raimu. Oh nggih ngestaken dawuh. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep modar kok dadak dandan. Modar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki mujak-mujak adine adine wani kok. Wis nang ngono kok. Truk. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Aku goleke gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. I maksudnya apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ra dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbuh kuwi nggo nguculi sekrup apa piye. Wis anane lah, wis pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun aku wong gawe pusaka kok ya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Tru? Mbuh radong aku, kiai kunci Inggris ngono wae rampung. Manus maning jan-janan cukup nang bawon ayo. Prabu Baladewa tak enteni nang kene legane ngaduh. Oh, apa iki? Lah iki aku kok ngadep kaca gedhe iki. Iki kono Baladewa iki. Iki sapa iki manusa ora katonan ngandhang cara Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lho iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengamu iki. Sing Baladewa ki aku. Aja ngaku aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo ora. Edian. Iki nek miturut suarane iki ora panggil iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur. Ning kene ora ana Bagong. Sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa, Baladewa. Nah, Baladewa iki berarti Ambeyen. Prabu Ambeyen. Setan lah tatanan. Wah, lah kok iki Bagong menungso lah tatanan. Kok iso dadi Baladewa? Kowe iso dadi Baladewa? Oke, sewan sandangan wayang uwong. Ora bakal kekurangan aku. Walah, panas paling jajal. Wani ngembari mana mangos senoto mantur ora Baladewa. Jajal Kiai Nenggala modar kowe. Kowe wis ngerti ora iki apa? Iki lek kunyelen nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Orang guyu ya. Kowe kok ora pusakaku kok guyu iki ngopo? Setan tatanan Baladewa kok gawa kunci Inggris sanane. Sanane ayo. Ayo, kowe arep ngopo? Wah. Manus maning jajalan. Iki apa iki? Iki apa iki? Lho, karo teke dhewe kok lali. Iki Kiai Nenggala. Wis kowe rasa ngleleng iki apa iki? Pusakamu tak untir tak kendhokke coplok sekrupe. Iblis larat ngino karo Baladewa. Mati dening aku, mati dening aku.
Setyaki. Setyaki. Wonten dawuh. Lah kok Prabu Baladewa ana lara kae piye? Padha gelut tuleng-ulengan kaya ngono kae dipisah Setyaki, kowe misah siji aku tak misah siji. Mawi kula dherekaken ora. Kok Prabu sampun ngantos ngumbar dateng hawa nggawa nepsu ing kados mekaten menika. Eh. Lah. Cocondolo, Cocondolo satra pangadhas mulya lan jogos. Eh, apa? Apa member? Baladewa kok muni omongane cakil ki piye? Ah, cakil. Kok Prabu kula aturi lerem. Iya, Yai Prabu. Yai Prabu Joharmane. Kula ingkang rayi pun Kresna. Oh iya dalah. Kresna. Iya pun Kakang bakal ngremake menggane pun Kakang Nayarana. Wale. Narayana, Narayana. Kresna, wonten dawuh. Kowe kok percaya karo kowe piye? Kowe aja percaya karo kowe. Kowe dudu Baladewa, sing Baladewa aku. Oh Prabu lerem. Iya ning aku njaluk Kresna wan madhep rene kowe. Malah duar karo Baladewa setan alas. Iyai, wonten dawuh Madhaparana ya. Mengko ndak kae emosi. Lho, ngopo Kresna kok ngono? Kok Prabu kula sampun madhep mriki. Lah ya, sing Baladewa tenan ki aku. Aja ngawur. Ah, kowe sing ngawur. Sabar. Aja diladaki. Ya, Kresna ya. Wong guyu ora wangun nek kok guyu. Kecilien. Oh edan. Kowe tadi kowe manut karo kowe ngerti ra? Kowe tak kandhani ora? Kowe ngerti ora? Kae Bagong kae. Inggih, kula sampun ngertos. Nanging kula ndak menika kok Prabu Mandura. Pemenjenan menika ya kurang gawean, ladeni kok Bagong. Lah iya, kurang gawean. Pun aku gawean akeh nek gelem. Kok Prabu? Nggih. Kula aturi kendel. Kendel sawetawis. Yo, Kresna. Kecepetan. Arang-arang kuwi rapi. Setyaki, wonten timbalan. Mundur kene. Nggih. Lho, Dimas Setyaki. Oh, Prabu Kasinggihan. Padha becik sawetawis sami. Ndering sami kula, oh Prabu. Syukur. Baladewa kok jarike mambu solar. Bar kulaan Setyaki. Oh iya. Wah, setan rasa kula atas sing Madrara kula terus kembang karo batu kok lara atiku. Kok Prabu? Kula aturi sare sawetawis ya. Sebab wonten atur saking Kang Putra apa nindang lara temon. Lho. Endang lara temon darbi atur apa? Sinten kemawon saged dipun ladosi watun saged ngudaneni pepanggil saking pinanganten putri. Manten putri nyuwun apa? Temanten kakung kedah nitih dhewe panggung ing saged tata jalmi sak ngajengipun dipun jogeti wanara seta. Wingkingipun dipun ombyong dewa sak kembaran. Tegesipun dewa kalawan widodari ingkang sulistya ing warni saha dewa bagus ya. Wingkingipun gamelan Lukananta tinabuh ratu sewu negara kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok swasa pusindhe parijata kencana. Menawi Lesmana saged ngaturaken perkawis menika dhateng negari Ndarawati, kula aturaken anak kula wingkingan loro temon kok ora Bu. Sri Baladewa Narpati tuwe Nareswara Kresna. Kalanggung tresnaniro marang diabanon cinawi. Oh,
gajah bisa toto jalmo wanoro kusiko seto kayu klepu diwondaro gedang mas dewa kusiko klepu cindi pari jodoh kencono gamlan luka nonton tina buh ratu sewonegoro dewa sak jodoh kutu tadi pepanggil rerubo daupik resmono mondro kumoro kasinggian mengatakan yo Kresno bakal tak upaya tak golek aneh moga-moga pun ngakang iso ngatur akhiran iso tadi jalanan Lesmono daparo endang loro temon Koko Prabu sembahku ingkang miring jengkar waduka Kanjeng Koko Prabu ya Kresna nyamblok wih kalau dewa kok kaya gajah ya itu semua inggi kok orang buku lo badi matur iya iya matur lo orang menerubo apa panggil saking pinanganten putri apa wih kresno mantan putri kedah niteh duwi panggung yang bisa toto jalmo saban jure ngajengi pun mantan putri kedah dipun beksani wanoro kusiko seto wow wanoro tusio seto kusiko seto oh kusiko kusio wanoro gamlan loko nonto gamlan loko nonto kayu klepu dewan daru gedang mas debok soso pusci depari jodoh kencolo gamlan luka nonton tinabuh ratu sewu negoro mekaten menika kedah dipun aturaken Koko Prabu Baladewa Bagong weh kok anggo Bagong? Apa anggap aku ora ngerti kok iki ayo salin ora pantes nganggo wujud Nalindra Mandura kaya ngono kuwi ndak malah dadi dukaning Koko Prabu meneh ayo salin Kresna wus ayo nunggu ngisor waduh konangan iki Ayo Salino, seta. Kula niku radong kok iso dadi Baladewa niku kula le salin pripun ya radong. Ngerti-ngerti kula mabrubut sambat karo Bapak Mar aku arep dinenggala karo Baladewa. Aku tulungono Mar, ngerti-ngerti kok kaya ana mega ngelem awak kula makslup terus kula dadi Baladewa. Lah arep saren pripun? Lah Petruk nek ndi? Truk. Heh. Rene lho. Piye ana masalah apa? Ora ana masalah. Konangan karo Satpol PP. Wo sinuwun Dorowati. Iya, lah iki sing dandani sapa? Mboten ngerti. Oh nggih wujud kaya ngenten dhewe kok. Wo lah yen ngono pancen niate kuwi pancen bapakmu sing kirim kekuatan karo kowe. Nggih. Sing iso mbalekke ya mung aku. Kowe urung rampung kok dibalekke. Nggih. Kowe aja sembrono lho wong amu. Kene nyaketo kene. Ga ndak dicocok ora. Ora dilarani. Ora kene to. Tak grayang mestakamu mesti dadi kaya winyuni. Oh nggih. Lulu-lulu aku. Kok tak kira nek kula sing grayang. Senengane kok cenan. Mandi pangesining nata ing Ndorowati. Mestakane nata Mandura Prabu Baladewa ngedadosan saking kene ora bagong. Den grayang ical wujuding nata Mandura Bali kaya wingune wujud kuwi ora bagong.
nggih tapi-tapi meng Bagong iki iso dadi Baladewa. Wah, lha niku aja kok dadi Baladewa dadi roti wae iso. Bagong kok dadi roti. Wis omong-omong e, Mas. Anggere sumuk ngene. Bagong, Nun. Apa sing tak gandake karo kowe mau kandakno Petruk, Truk? Manten lanang kudu numpak asu. Gajah, gajah sing iso tata jalma ngarepe kudu dijogeti nganggo kethek putih. Terus coba daya ingatmu kaya ngopo, Go? Mburine manten lanang kudu ana banci loro. Jeng mlene niku nek nganu paring dawuh ora roba Bagong, ngawur niku nek omong. Anu, dewa karo putri utawa widodari, dewa sak gamelan, gamelane Pak Bambang. Kudu. Gamelan Lukananta, gamelan Lukananta, kayu keplu. Klebu. Kayu klebu Dewa Ndaru gedang gendruwo. Pari Raja Lele karo apa itu? Pipis, pupus. Oh, pupus. Pupus cimlek. Jinde. Pari Jodho Kencana. Heeh. Wis ming kuwi sing nabuh. Sing nabuh warga laras. Kudu nang sing nabuh warga laras anggere ketapke ana amplope kuwi mesti menyang kabeh. Sing nabuh Ratu 1500 negara, 1000 negara, 1000 negara. Wis kowe omong karo bapakmu, mengke sing matur tak kula rek Bagong ndak ora rampung-rampung. Ya wis kena bali yo nggih. Nun mamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wangsul tak matur bapak supaya Bambang Senetan diulo iso kelakon dawuh. Ya wis kena mangkat to nggih. Saya mulai. Kusuk tak pamit. Ya. Pareng matur sinuwun. Ya, Bagong. Sewa walapatan diagung pangaksami. Iya. Nek wonten kidal kidule ngatur kula nyuwun pangapunten. Iya, iso ora dadi ngopo. Lajeng nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati Bagong. Nggih. Ajeng matur ngersanipun Bapak, babagan perkara pamundutan pinanganten putri. Kula niku ya gumun. Cawe dosane janane aneh ning ngarep rabe kok dadak pamundutane werna-werna ngrekasake wong lanang. Ya ta? Iya. Kono ana lawan lan nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati nggih, bareng. Ya. Bareng terus iki. Ya sing ati-ati. Aku lho mbiyen minta ming seperangkat alat renange wis beres. Wis ijab karo bojo kula saiki anak-anak ya nyatane anak-anak akeh. Lah iya lah nggih. Kono ana lawan lan nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngono nggih. Areng sinuwun. Ya sing ati-ati. Areng dalan iki. Ya sing ati-ati. Monggo ya durung karuan ya cok niku ijape sukses ya ta. Ora janjane kuwi bola-bali iki areng apa to? Boyo ngekeki 10-10.000 apa 15. Oh arep njaluk duit to. Heeh. Ya wis monggo tak sangoni Basuki. Wah. Basuki numpak pit onto. Ora Basuki, Pak Basuki SMA. Wis ora ana kuwi dalem. Nyuwun mawon nggih sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinayeng manggelung mintonaken
mintonaken dewe kramane ro omong kang mitran ing asta aneng asta Setyaki boten timbalan ora nyono babar pisan lah kok rungset lan rumpel panyuwune pinanganten putri ya kuwi anakku si Endang Loro Temon duri nanging dipun menapak-menapakno menika wujud pepanggil panyuwune menanten putri mengkono Dimas pinanganten kakung kedah saged ngaturaken kok Prabu kedah ingkang prayitna atus-atus Dimas ayo dinteni mapan ana ing Projeng Ndorowati sapa dhisik mengko sing bakal suwan ana ing Projeng Ndorowati ngaturake pepanggil rubo iki wis blak ngendikake lawan Petruk apa dene atur kula lawan Koko Prabu Mandura ora ngomongake nadyan utama mengko ingkang sowan manten saka Kastina luwih dhisik mesti bakal tak aturake anakku Endang Loro Temon ora buasi nggih mboten bekti kula kunjuk ngeten nyuyu Kakang Semar ndak tumpo akarya bumbung penggalihku Kakang Nayantaka Ndara Werkudara bekti kula den ya Semar dipol ndak tumpo Ndara Janaka bekti kula ya Kakang Semar ndak tumpo Ndara Gatotkaca bekti kula ya Kyai Semar tiba padha-padha enten apa lah kok sami rawuh enten ngarang kadempel Gus. Kula nyadhum dawuh Kakang Nayantaka. Tembang rawat-rawat ing bener tombok bakul sinambi wara pawarta binandhunging karna. Padha ngandhakake ento Kakang Semar kagungan putra angkat apa pancen kepara nyata. Nggih leres Ndara. Kula entuk anak angkat lek kula nemu teng langgar kula ngomah niki larene enten wingking kula nggih kula Ndara duwapure kudu kowe nggih ya dumeh anak elek kok terus dicotok ya ora namine Bambang Bang Senet Bambang Senet nggih malah sak mangke anak kula kepengin rabi kok den Atma jamu kepengin nambut silaning akrama nggih. Niki wau kula wis utusan kali Petruk kali Bagong. Kula kenanjeke teng Ndorowati. Jarene sinuwun Kresna nggih kagungan putra angkat. Namine Endang Loro Temon. Lah banjur Petruk matur kepiye marang Kakang Semar lan kepiye mungguh angandikaning Koko Prabu Ndorowati. Petruk wonten dawuh. Piye kabare nggonmu tak kongkon marang negoring Ndorowati Petro pun sowan Pak kali Bagong Bagong seksirine nalika semanten sowan kula anyarengi kali rawing Sunan Mandura sing ugi kepengin boyong Endang Loro Temon ndadosaken geger tumuli sinuwun Ndorowati paring dawuh Petro sapa wae bakal diladeni karo anakku Endang Loro Temon ning anakku Endang Loro Temon darepe pepanggil. Duwe penjaluk nggih. Penjaluke apa panakawan? Penjaluke manten putri
temanten kangkung kudu iso ngaturake serah-serahan. Manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma ngarepe dijogeti wanara seta. Mburine dewa sak judu. Wingkinge malih gamelan Lukananta kayu klepu dewa daru gedang mas debuk swasa pusinde parijata kencana. Gamelan Lukananta sing nabuh ratu sewu negara niku wae. Kula wis sowan Sindrawati napa sing dikake Bapak wis kula aturke suwun Kresna. Lah niki kula munjuk atur ngersaning Bapak nek manten putri pancen darbe panyuwun kaya ngoten niku mungguh Bapak sakniki monggo angripun menggalih perkara niku ndok Bapak Semar. Semare koden prayetno samuriris eko balik om titiyani gondoyani resonya purnomo sasi gilar-gilar ning kalatar milang lintang bimo sekti mecirahku. Lah kok dadi panjaluke manten wedok kok kaya ngono iki kepiye? Monggo aku ora ngerti alang mujure apa sing disuwun temanten putri. Senet Bambang Senet anakku cah bagus. Ora usah ngarah anak ratu ya tole kowe lak rabeke karo tangga teparo kene wae. Rido mangawur awur-wurahan tengaraning ajurit gong makuru gong so tetek kaya butuhulo Kanjeng Rama sareng kula midhanget pangandikanipun Kakang Petruk Kanrung Bolong tumuli manah kula sampun boten gadahi pengajeng-ajeng malih mongko sasmitaning dewa ingkang kula tampi judul dhaup kula menika pun endang loro temen menawi kula mboten kelampan dhaup pun endang loro temen paripaksa badhe kula entengaken pejah kula kula nyuwun pamit Rama jumbuh kalian sumpah ingkang sampun kula aturaken menawi mboten kelampan dhaup pun endang loro temen paripaksa kula nyuwun pamit kula badhe mlampah ngantos sak pejah kula mangke Kanjeng Rama aja kaya ngono. Niki pripun den kula wis ora iso mikir. Kula niku wis tuwa. Tumangkaring budi kula wis kendho, pamikir kula wis ora lantip kaya dek nalika kula isih enom biyen. Umur kula wis tuwek, kula nek kon mikir abot-abot. Kula mboten iso mangslametke anak kula Senet niki aja nganti lunga saka Karang Kadempel, Ndara. Kula nyuwun senjata pitulung, Den. Gunjang Kanjeng Langit kelap-lapaton. Lir kinsanging risang mawe gandrung. Kakang Nayantaka. Gedhe labuhaning Kakang Semar tumraping para Pandhawa, mula wektu dina iki kudu Pandhawa ingkang melu mikir babagan atma jamu Bambang Senet supaya iso nglakon dhaup kalan tindang loro temon. Neng pepanggil panjaluke manten putri mboten layak lan mboten memper angel digoleki Kakang Semar. Gajah kang bisa tata jalma tanana liya kejobamu ingeng mapan ana ing guwa Sela Mangling ya kuwi Kiai Gajah Setu Bonduk kuwi isih kadange tunggal bayu lawan kadang Kyai Werkudara wanara Kusika Seta kuwi ora ana kejaba amung Kakang Anoman ing Kendhali Sada wondene dewa sak judu apa Kakang Semar supe yen to Kakang Nayantaka kagungan putra ya kuwi Sang Hyang Kamajaya lan Kamaratih
kayu klepu dewan daru gedang mas debok suoso pupus cindi pari joto kencono gamelan loko nonto papano neng kayuangan ingkeng kagungan sang iwang jagat kiri noto wondene di nalindro sewu negoro orano ingkeng kajibah mangrek ratu sewu negoro kejoba mung nalindro ing singgelo Prabu Bisawarna Kakang Semar. Nuwun karo ndaramu Pandhawa sing lantip panggrahitane senet. Sinuwun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nyaya Bambang Senet tiba sepadha-padha. Jer wis kewajibanku bantu lawan bapakmu Kyai Semar. Bejo wong duwe juragan sing pinter-pinter. Sapa sing kudu tak kongkon? Kudu ngrawuhake Kyai Setu Bondo lan Pendhita Kethek ya kuwi Anoman. Nala garing kowe mangkat to ning Kendali Sada. Ngopo kok garing semaput sae? Mung arep dikongkon kok semaput ndasku ya rantaran lho. Nyuwun ngapunten Pak, ora perkara ora gelem ning asli aku ora kira sehat. Petruk munggah ning kayangan. Aduh. Wetengku ora penak to, Gong. Ngaso, ndak malah mah. Nyuwun ngapura, Pak, wetengku loro yakin sumpah. Bagong mangkat to ning negara Singgelo. Bagong. Bisu kok dadakan iki piye? Cepet gede po. Sikepet cepet cilik. Anak-anakane girik kabeh. Anggere dikongkon kok mesti do sambat loro. Semar. Aku sing bakal mangkat ning negara Singgelo. Kakang Semar aku sing bakal budal marang kayangan. Kakang Nayantaka, aku sing bakal sowan Kanjeng Wo Kendali Sada, Kakang Wo Nayantaka. Wah, matur nuwun, Ndara. Sembah nuwun, Den. Titiyoni kontayani Tresna Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti Werkudara Arjuna Gatotkaca yen to pancen kaya mengkono yayi ora ngilang-ilangke sira yayi nggone wis napa pangudanging Kakang Badranaya balining si Adi sakarone apa dene anakku tetuku ing pringgondani ora kuwagang sarta ora sembodo amboyong pepanggil temanten putri saka Ndarawati tegese si Adi wis ngorek-orek marang pasuryaning pun Kakang aku wegah nampa kadang kelawan kowe njaluk pamit. Purnamirawan
Marskal Madya Bambang Sulistyo kepareng hangaturaken kekayon dhateng Ki Seno Nugro. Sang Yu Purawa kagung miwah putri ingkang Benedi Darmo. Handung kapiti mongso kula paripunan kejo karena urut runcing tata adicara wonten kalenggan talu menika purwa madyawasana sampun katindakaken dening para-para ingkang driji kanthi lulus rarjo wilujeng ing sampikala. Ingkang menika kula minangka jejering pambyawara ing hambuk bilih angin kulon diri akan lampeng hati coro purwo mati wisono kata pinang kelepatan estu nyun agung samudro pangsami sumogo hati coro ingkal ngantil lumiko kapung kasih kandi wasan hamdala alhamdulillah irobil alamin minungko sesantining saking penjenipun bopo purnawirawan Marskal Madya Bambang Sulistyo dalsan kulowongso kuncoro aruming bangsa hamung dumunung aning luhuring budaya wilujeng hambreksani giaran ringgit purwo sedalu natas ingkang badhe kandhetaken dening dalang Ki Seno Nugroho hamung semanten ingkang dados atur kula ing wasana billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun matur nuwun.
sasongko kumenyar. Sireng Selat merimbang jagat karono sirang tondo kau sisaning di sono sono sinabung lamlo kesemas setantir lambai budo jinan tur-tutur katilo tulot-tulat melap dan baradio minur sitong koma pramnis koro karono diutu yang zaman burwo binar dita menglalo tomeng kota kapasan aling gebito tanggunan geng prabang matumpo-tumpo marmo banggung panggung panggunggung sang roeng koto sebebiar dumadining wayang purwo purwakan ngondoli narik rututik boso dongeng kuno ngomosu roso yen inaraso yokaraos mulat sariro hang roso wani merindiri roso rumongsong rumangsani lirjar mo milu konco jarwe weser nangkut cancar itu lo kecilis gemelar jroning pageliran jagad jatin amriksani pagelaran ringgit purwo Surya Candra Darung Yang Kartika pinurba kodrating kawasa sari ratri hangidri bawana purwa tekeng duksina gilir kemanti temandati petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan kang kartu mangkar kaya siram pun kaya jawabat ing kerembyang dadya padhanging kutu-kutu alang atoga brana-brana yang brantaya dadya brana tanpa wicalan padhang trawangan nari sanggang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungging jagat pitan duk mungup-mungup mungging kangren iku kerabang rengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu sumunu sanggang arko katun semua balak kanan kiri ngabangnya semua jenar kapar bawah senari sang hilang basonto tanah itu katun ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuin gunung ini melanda danu kasir dan prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu selain kaulo dasi dinurar sang upaya buko jinawi gemah ripah karto toto-toto harjo dasar negara gede beri padang jagati dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusreng monco projo lah sinten to wau ing asta bicarane ngadil projeng Durwati menang ngucapno dosa namaning sang nata dosa raning sepuh nama wis mestani dijuluk sanata prabu sri bathara kresna ya sang hari murti ya sang sosro sumperno ya sang kesawa ya sang danardana ya sang Narayana, ya sang Wisnu Murti, ya sang Wisnu Dewa. Nata lamun aling rupa pakuning bumi ing hanggung jejegaken kautaman. Risa juga lenggah madaning dampar ora mung mantra sipating ubathara
Yayasan Kang Batara Suman Angin Jawanta Binayang Kayang Sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan katingal hanggon kempasipaning para wadyabala para nayaka para punggawa liwat sangganing para kawula pegambir mlabar Yaya Samudra datan po tepi Angebai jroning stinggil natura tenegaring Durawati miwah baludak ngantos sak jawining alun-alun negaring Durawati datan gantun sanggane ora anung-anung tunggulipun raja ing Dwaraka ingkang sampun kepareng kerpepeh pindha sapa metarangan suku Jangku teken Bodho mabukuh Susilastawa menika to warnane kadang nata senopati ning raja ing Dwaraka satring garbo Juraden Arya Setyaki ya Wresniwira ya Tambak Yudha ya Yuyudana ya Bima Kunting Sadra Sekti Kalintang jaya ning perang bebasan pilih tanding Boboting Yudha tinata mendhat Jero Mender tinumbak Bengkung Sinudha Putung mila tatalma kalamun dados beteng ketanggulan ing Praja Indrawati lenggahing Raden Arya Setyaki menggerakkan sang nindyo mantri muka parsaning raja ada dalam mimpi doro kandang Arkina Patih Udawa ya sang Kresnengkara wasing kinyo pranoto toto rakitin negari Indrawati miwah pranoto sagung poro kawula dasih bila dadal muka lamun tansah cinaket dening Sri Buminoto Indrawati sang Prabu Sri Bathara Kresna ing jawian der mlebar sanggane para neka samya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet bibit prasasat atopan dengkul datan wasala labet kadang para sebo ing alun-alun habitat gendera rontek umbul-umbul kekinter hangen danu yayahi monto ing mangsa labu bae megar pindha jamur barat ing mangsa rendem tumbak ing rangep kaya jati ngarep mangsa ketiga Palang dene katingal didhem jinemper manemat daning pasewangan negari Ndrawati. Pindhane nadyan gegodhongan tereng ngobah samirana datar mambak. Kabar sumung swaraning pratungga menyang rangin miwah tangi ing maranggona karya asri seneng madyaning pasewangan negari Ndrawati. Dadak sakoling mangke kawis tingal rawipun ata agung ing Mandura sanata Prabu Sriban Baladewa. Riwana lenggah jajar lawang sang Buminoto anyarengi bendi monyo mangungkung kacino beli sanota rasa medar pangandikan dadya kemangun wijiling pangandika sanota Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dereng kababari lisan Sembah niring kulon kapurpori sang merbeng rat Thank you.
Sretenon ning pase waka Pospitan Otyono Myang Bandra Sarvarokma ini langsung menemati dulu
ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Ubadara. Ora mengko to dhisik Kakang Pati Udawa. Satata nggulira ngadhep ana ing ngarsane ingsun Kakang Pati Udawa. Padha rarjo sapapanira Kakang Pati Udawa, sawetara ngadhep ana ing ngarsane ingsun madyaning Datraya Negara Indrawati Kakang Pati Udawa. Nuwun diwaji sesembahan kula. Pangayom mengkula wonten madya padha prapting delahan Gusti kula ingkang sinuhun ing Ndrawati. Wonten sabda paduka amargi dhateng wiswanipun ing abdi kepatihan sowan kula manggih widodo niskala. Mboten manggalan setunggal menapa. Wonten sabda paduka amargi dhateng sowanipun ing abdi kepareng ambah barung ingkang sejati badhe wonten dawuh menapa sinuhun kepareng hamba barono ing kedhateng abdi pun Patih Udawa. Kakang Patih Udawa ya. Kadiparan nggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun manata tata rakiting negara Ndrawati. Kakang Patih Udawa murid yake matur marang panjenengan ingsun. Samendhang aja ngantun ing karempit Kakang Patih Udawa. Nyawa-nyawa jimat kula, sesembahan kula diwaji menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja. Sadaya mboten badhe ngunjiwani para kawula sami sayek saha kabeh karya luhuring nusa bangsa tuwi negari Ndrawati. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning aprang. Sawanji-wanji praja paduka katemping parang muka mboten badhe gepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuhun. Ya abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji sembahan kula ing Ndrawati. Dadake bombong casing sun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna nggonira ngadhep ngarsaning sun Kakang Pati Udawa. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat sinuwun Prabu Ndrawati sembahan kula. Nuwun amin pasang kaliman tabi tinebene mila duni demawahing tawang towang Koko Prabu. Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang raying Ndrawati ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubadara wayahe jagat Patih Indra Jaladewaku. Yai Kresna hiya. Tansah pinanganing kawidadan niring sami kula praptaning pun Kakang ing Praja Ndrawati sarta asung paseganing Kyai Prabu Sadatompo. Akarya bombong bilawaning penggalipun Kakang. Ora liwat pun Kakang ngaturake pudya pangastawaning pun Kakang kunjuka ngersaning Kyai Prabu Ndrawati. Kula pun dinggo jimat paripik dayana ning kasantosan Koko Prabu. Mugi amawahana kasantosaning lair batosipun ingkang raying Ndrawati. Pinarak ingkang langkung sekeca kaecalna jiga kelawan pekewu durgama sangga runggi lenggah paduka wonten ing Datraya Praja Ndrawati Koko Prabu Yai Prabu Kresna kaya wis ora kurang prayoga praptaningipun Kakang ana ing Praja Ndrawati dina samangga iki Yai Prabu Ndwaraka Koko Prabu nadyan ingkang raying garba rujipun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kadangipun Kakang Dimas Setyaki tak tampa. Jadi ngabek terpun Kakang ora liwat pengestune pun Kakang Tampanana Yai Wresniwira lho mundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan lan mugi kasekecakno anggen cengandi kula lenggah yo Setyaki kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ing Mandura diwaji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing madya padha Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura. Ing abdipun Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Kakang Pati Udawa, iya kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan ing adawu. Yen peranganing para nayaka punggawa munggah Kyai Prabu Kresna atur bekti kelawan pun Kakang utawa panjenenganing sun tak tampa kanthi lega-legawaning pegaling sun. Nanging yen to Kakang Udawa ngaturke bekti karo Baladewa, aja lara atimu. Yen to bektine Kakang Udawa ora tak tampa. Waduh sinuwun. Lajeng dosa kalepatanipun ing abdi menapa? Menawi kula nandhang dosa. Kepareng amidana dhateng abdi men kepatihan kula mboten badhe selak. Watun paduka Gusti kula ingkang sinuwun kepareng paring pangandikan dosa kalepatanipun ingkang abdi mapan wonten ing pundi?
Kakang Pati Udawa wonten timbalan. Aja kaduk ati kajron penampa. Iya dene Kakang Udawa ora luput tumraping Baladewa nanging ngelingi. Nalika Baladewa isih muda tumaruna, Baladewa mapan wonten ing Widara Kandhang Ginolawentah dening bapa Sagupa urip bareng karo Kakang Pati Udawa. Akeh ngelmuning Kakang Udawa ing kinarya sangu tekan seprene Baladewa nggone mangreh Projeng Mandura. Turta yang ditonton babakan yuswa utawa umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Ora ana jamak lumeneng ngatasé werda ngaturake sembah kalawan taruna. Wong tuwa ngaturake sembah kalawan bocah enom. Dosa apa ing bakal ndak sandhang? Nadan aku wis dadi ratu. Kakang Pati Udawa dadi pepatih ning negara Indrawati. Nanging Baladewa ora bakal isin. Aku ora bakal rumangsa wirang ngaturake bekti kalawan Kakang Udawa. Aja Kakang Udawa ngaturke bekti karo Baladewa. Ning sembahe Baladewa tampan ana. Mriku estu sinuwun. Ya, lahir batin. Waduh, matur sembah nuwun. Jebul isih ketok uwong awakku. Neng kene di entuk sembahe naratu neng omah mung dipadoni bojo. Wah, marem, marus sing manah kula sinuwun. Dipun prayoge kenangipun lenggah. Kakang Udawa kaya surah kurang prayoga praptaning Baladewa negara Indrawati. Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ing langkung mrayogi menawi dipun kemarengaken ingkang rayi nedya lumriksa menapa ta wigatosipun dene tedhak paduka wonten ing Projeng Darawati ingkang boten cecok ingkang saderengipun Duka Koko Prabu menawi kepareng kawedharing kathah tumenten kababarna nanging menawi wadi tumraping para